Anak aku bener nih pasar nanti breeding. Banyakan. Banyakan. Kelompok dam cilik-cilik ya. Perlu menten duku enten nopo. Wah iya apa nopo. Ibu sing Den. Mboten. Lah apa ibu? Ibu kula nggih pedagang. Wong emangi kae. Nggih. Terus sampean kok iso dadi sinden kuwi alure kok sapa? Turunan Turunan kok sapa? Turunane Enggak. Tapi ndak nangis, tapi dia diprotes Mbak. Imbahe saka gemese ora. Nggih. Niki kula turunan saka mbah kula. Oh. Lah iya mbahmu jenenge sapa? Yasriyati. Yasriyati. Mesti lek dialogke enggak mesti enek. Mbak Birgita iki pake dudu seniman, gue dudu senimane barang munggah, ya ki Mbah Kus seniman dalang. Oh, ya ngono kuwi. Nah, sampe nek ditarik munggah ya mesti enek alure seniman. Inji. Ayo, tek sopan ndak inji ngene iki. Ayo, tangane koyo jahe inji. Ayo, sebabe apa sampean ora isin dadi sinden? Sampean ora wedine diolok-olok tenan jenengan, apa kuwi? Kok kuno apa wis sinden ketinggalan zaman ora isin dilokke ngono. Napa sih? Nantang aku arep meneng ngawu sih. Ora padahal mung takon lho cah ora. Nggih. Lah kula dilone nggih, lokne balik. Oh iya. Saiki pamane aku karo kowe kancamu ngelokne ya. Aja dianggap aku Pak Dalang Cahya aja ya. Anggapan kancamu. Ki murai bocah generasi saiki seneng nyinden. Ih, gilane kuno kowe mbok seneng sing nyanyi-nyanyi ala sekarang apa nyinden nggih gelungan koyo bar Vespa kowe. Oh, kun tadi ngono kok. Apa terus. Tadi aku janji dalang bareng apa to? Wis gawe blakon. Ge mi kupu-kupu. Mi kupu-kupu ndi? Lha niku. Oh iki to. Nggih. Heeh, arep mencak ning gemuk. Lah aku dalang kan genah, aku yo mluk bojone Bu Kesi, terus yo dosen, terus nglestarake budaya. Lho sampean iki apa sing cilik? Mbok sekolah sing pinter, luwih pinter bakal dadi dokter. Dadi sinden apa kaya ngono kuwi? Kuno, ketinggalan zaman. Sampe juga ketinggalan zaman. Bayangin ket tahun piro? Tidak eling-eling apa maneh. Ket tahun 1900. Nek apa intine apa sampean kok iso seneng nyinden? Nggih, seneng. Nah iya, semuanya rakyat diprotes ya ya. Halah nggih. Sing wis apa lagu apa ae? Nggih, kula badhe nembang Caping Gunung Jengklengan nggih. Kula sing dikleng mawon. Kowe nembang dhewe jeneng dhewe. Yo nggih. Ya komplit men. Ya komplit no kene yo. Wah. Kene apa ya. Terus bocah iki pinter kaya ngono jan. Mengke nak klentu kula dibantu nggih kali mbak-mbak sinden. Nggih. Ora tak karena bantu-bantuan ini. Lah latihan dibantu lah SPK kudu mandiri, salah ya salah. Begitu Pak Dalang. Lho lha piye? Nek jeneng wani pelkas yo wani salah, ngono kuwi ora masalah ngono kuwi. Wani salah nggih. Wani salah. Aku gak wani. Makanya aku rasa ora wani zaman ora. Lah nggih pokoke kula tampil sing terbaik nggih Pak Ki Cahyo Kuntadi. Wah, kowe apa jenenge Pak Dalang? Nggih. Nah, Pak kowe nyawang Pak Dalang piye? Hah? Perasaanmu piye? Matane koyo kula pengen tanya nggih. Tanya. Sampeyan Iki bukan sisik. Kleru kowe ngejaki ora. Lagi iki ana dalam di mata-mata ngono. Bukan yang sing tuak-tuak dengan sopan-sopan. Nggih. nopo nggih Nggih. Socanipun apa ae pasuryanipun ngono. Metro. Oh. Oh, ngapunten nggih Pak Dalang, kula mboten bisa bawa mboten saged basa. Oh, iya. Apik betul kaya apa. Nggih. Ya apa Kula tak dehem riyen nggih. apa? Dehem. Oh, dehem lho. Oh, acara kene dehem. Oh iya. Wis kono dehem ngono ya. Nggih. Ben lak
aku nembang ben iso merdu. Nah iya, oke, iya. Nah, dem. Ya. Sampun. Lah aku ora kuat, dem. Telat. Oh, telat. Nggih, telat. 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 Nggih, telat. Yo, kok tak mau tipe cowok. Dehem yo dadi dehem, telat dadi telat. Waduh, lagi ora. Nah, iya. Nah, iya. Coba aku ngerti suaramu, ya. Bocah itu tetep semono jari kedawan, ayo. Makasih, Mas. Waduh. Malih enom kok lemas ora. Oh, niki suwe lho. Oh, Niki suwe lho. lho ya Pak D apa om ngono ora nggih. Larase Mbah. Bojone sing gendhet cilian yang ngene iki modele meh padha ngono. Nggih. Sindang diborong dhewe. Wis nyanyi dhewe, nyembleng dhewe, sene turane bila-bilu sirahe lho. Nggih, senggaan nggih. Hah? Senggaan nggih. Oh, sing karo lawas to? Timbang iki to. Nggih. Wis ngrawon. Tapi piye tak mau raimu lho ora jelas. Sido senggaan ora? Nggih, sido. Ha iya. Timbang turu sore-sore. Lho kok ngono? Ya piye? Ngene lho Pak Dalang. Timbang turu sore-sore. Ayo lumayan yuk. Dalange Pak Kicayaku tadi, garwane Bu Kesi, sindene kula. Lambemu sembebret ini piye carane? Kamu sembebret ngene lho. Nggih. Oh iya. Lah mboten napa-napa, mboten napa-napa. Tambahi Pak, tambahi. Nggih, lanjut nggih Pak Dalang. Arepmu. Ya lanjut. Lanjut. Yen memacang mung karo Ngomong lho. janur kuning. Ape, nggih semangat sih. Ki, satu sih, nggih semangat. Nggih semangat. Iya. Gelem ora? Nggih semangat ra gelem, ya wis. Ya wis, gak usah lho. Oh, mutungan. Cinderan kemutungan. Nggih, mboten disangoni mboten napa-napa. Rame. Moto duwiton. Hah? Moto duwiton. Ae duitun ora. Ya. Disangoni mboten. Iya, nggih, Madalang. Ngangge apa kok duite? Ditabung. Pinter. Ditabung pinggir tuku alpat. Aja bolos-bolos lho ya. Sik ngangge tuku apa? Alpat. Apa? Nggih. Wah, buayamu. Engko dadi nek ngomong nyindan ning ndi dipakal karo polisi ngono. Anjing. Oh iya, nanya. Gitu? Ya, sing irit ya. Itu buku apa kan potret alat tulis ngono ya. Ditabung. Aja dinane mboke ya ta. Ora ana. Dhewe pacar benar dadel wis ora. Mutung gampang nesu ceklekan ngono lho, mutungan. Dijak guyon terus nesu jenenge mutungan. Nah. Nggih. Kaya buka sih sebenarnya mutungan ini tadi. Nah iya. Nggih. Nggih kok. Niki segane piye Pak Dalang? Kula lali nggih. Ora iso lali terus aku sok lali. Sampeyan namanya ngopo ora lali? Hah? Nek walaupun lali piye carane mensiasati nek ora ketok lali ngono kuwi. Piye lah ben gak ketok lali? Piye ben gak ketok lali? Yo ndang disimur ngangge tambung apa ngono kuwi. Oh, cik. Wah, kayamu. Niki segane mboten. Tenang. Piye? Yo kono dhewe kono sampean. Udah sampeyan. Timbang turu sore-sore. Tak udangi niki.
lho. Oh ya tak udangi ya. Nadane niku lho, nadane. Tak Nadane. udangi anakku. Kula mboten anakku lho. Lah piye? Tak udangi. Sopo nggih? Sopo? Lah sapa? Lengke sopo sing nanggap mayange Pak Madang Pak Cahyo pun tadi? Lah sing Sinten? Lah Rama Cuncun masa tak udangi Rama Cuncun ae. Ya ngono. Sakne Ben mboten bingung, Nggih. nggih. Ngono ae. Ah. Nggih. Wani lho. Rama Cuncung. Heeh. Rama Cuncun. Cuncung. Cuncun. Cuncung. Nah, iya. Tak udangi Rama Cuncun. Kabun lho Rama ini lari. Mboten napa-napa. Rama sing nyaur tak kowe. Kudu sing dikono Rama sampean ora mboten napa-napa ora. Sing bagus-bagus dhewe. Nah, ngapain Rono? Sing gagah-gagah dhewe. Heeh. Nanti kesandung lho. Sandel. Nggih sampun. Pun. Kowe kan juga sing apik malah kaya pitik arep ndok malah. Lah mangkane aja suwi-suwi padahal. Lho, sing kuwi nggih napa? Hah? Sing suwi nggih napa? Bareng guru-gurune gingsul aja. Apik tenan. Sak cangkem gingsul kabeh. Boten. Ora ya kuwi tenan ya, Nduk ya. Iki otengan iki. Ayo. Sudah. Ya, kaki lah. Nggih. Pacita. Pak Dalang piye? Kanca-kanca biasa piye? Sae. Sae. Sing rasae sapa? Hah? Sing rasae sapa? Lho, Sing rasae niku no. napa? Mboten yogane. Lah napa? Sampeyan. Kowe rene tak kuwinteng iki. Bantengen. Hah? Bantengen bantingen. Yo apa pamane? Bukan ini juga bantengan. Mboten napa-napa namine cah cilik niku. Ha iya. Ngono sampean ora ndedeg ya, Nduk ya. Grogi ora ya. Mboten grogi, apa malah gredeg. Mboten ada kata-kata niku, pokoknya dilakoni. Ada luar biasa, kelas kakak loh. Ya Kim, Kulo niki. Nah, Panas udian. saiki wayahe senggan to. Parian. Parian, oh, pilih saka Mbak Lia. Dret mriki, ayo, coba kaya apa? Harus cepat, tepat dan akurat. Ayo, Mbak Lia, ayo Mbak. Tuku teri Tuku teri ning pasar legi, masyarakat Kediri mugi tambah rezeki. Allahumma amin.
nek senggaan yo ndongake kaya apa. Ayo monggo Mama. Ayo mangane Mama dia. Aku disun Sisul wedhus. enggak larung bagus. Iya. Karo koncoku pengalaman. Karo aku. Koncoku kono kae ora kene lho Pak. Iya iya. Mugi-mugi rama-rama cuncun jenengan sehat selalu, bahagia selalu, jos selalu Rama. Allahumma amin. Amin. Ya. Selanjutnya, ayo Mak Kesi, ayo Mak. Beli arang ke Surabaya. Semoga semua jamaah gereja Pusarang bahagia sejahtera sepanjang masa. Tenggane nek karo kene piye iki? Tenggane masuk eko lho. Dalam Pak. Berkah dalem Gusti lho. Sakit ngoten. Oh, iya. Sakit nggih Rama nggih. Iya. Selanjutnya tuh begini. Yo, Mak kedua, ayo Mak. Ayo gitu. Tuku tomat Tuku tomat. terus diolu. Olu, wae. Lho di mamase iso diolu, wae. Jane wong kok ula. Semoga semua umat berkah dan sehat selalu. Ya, berkah dalam Gusti. Oke, ayo Bir. Ya, iki kena iki ngrenggo Kak. Gereja Katolik, sarang. Oh, ini pancen ahli ya iki. Biasane parikan yang tok langsung Pak Lurah 500 wae. Mboten Pak kula niki teng mriki niku mboten ngarepe bayaran panjenengan lho Pak saestu niki. Ora ngarepe bayaran apa? Mboten. Kok iso ngono? Tapi nek mboten jenengan kei ya bangetan lho Pak jenengan. Iki wis padha wae. Iki Ning Semarang Semarang. tuku timun umat gereja Pusarang semoga guyub rukun berkah dalam Gusti. Amin. Amin. Ayo, jas ngono kuwi ngene. Sarjana seni kok. Ayo, dia bakal kuliah. Nang sekolah tinggi Gajah ora tinggi Gajah Mada. Lah ya sekolah tinggi wae. Ya nang tetep kaya apa carane lu. Anggere ora betmut angine ora mau. Ya kaya iki lho. Nah kaya iki lho. Bukan ya, bingung sama ini deh. Ini Mbak Pinong, ini Mbak Pinong. Sayang, Apa? Apa? sayang-sayangan Cocok. Terus? umat gereja Santa Maria Pusarang semoga diberkati Tuhan. Yo, anakmu sayangnya kan anak. Yes, ayo, amin. Ayo, sayang-sayangan ini jangan dipandang negatif. Orang kok sun-sunan ora nduk ning kasih sayang. Karena semua umat manusia agama apapun juga semua harus menebarkan kasih sayang kepada seluruh makhluk dan alam seisinya. Paham orang? Nggih piye, Kak? Yang di kula dikongkon parian nggih. Oh iya, parian. Iki versi kula nggih. Versi kula. Versi. Versi Oh nggih. iya. Ono walan
rupane ireng Terus yen padalan wonge ganteng sampai satu nggak mau nih sindan nong nih ora tau ngelem aku belas langsung ngomong Duk, iki ora sik to. Bukes iki gugon karo sampean. Bocah cilik sik bayi kok ngerti lek Pak Dalang iki rupane ganteng. Ya Allah, Duk. Piye critane kuwi gantenge Pak Dalang ning nggon apa? Mripat, irung, pipi, baju apa nih, Duk? Kabeh. Hah? Sing ganteng Pak Dalang ning nggon bocah cilik kok ngerti Pak Dalang ganteng. Rumah saku Pak Dalang yo biasa, elek. kawan aku wis lak ngono elek lak biasa nggih ganteng Gantenge ning nggon ndi, Duk, Cahayu? gantenge ninggon watang nang watang watangnya gede jadi mergo isine gajah pengen ro kali ini lho piye ayo itu Pak Dalang niku gantengnya dari wajahnya. oh iya makasih ya ngono kuwi sudah dia tak mau ngelemu aku ganteng 100 yo angel kon ngelem angel mungkin perasaan jalan itu kuat yo yakin Panas udan panas udan dan panas haling sampai gunung lagi bawa aku kaya ngono urung nek dilanggame urung nek dindangdutne nah luar biasa coba angkat nduk coba kaya apa Cahayu ki murah dari Kediri aku kabeh lho kompreng ayo
untuk kimura generasi kediri luar biasa ya. Uang dulu jos kalau tabuane bapak-bapak Madangkara lagi krungu iki tadi mau bingung sih anu dia ora apa-apa mesti saking apike ngape aku bingung kudu jogete. Wah iya ora masalah penting bokonge dua ngalor itu dadi nanti gara-gara kan bro besok libur toh ya sudah sebentar ya suwun nggih Pak Dalang kami ya akeh ngawolo saking pandemen gak suka suwon lho iki iku lelagon pamane